isine mung politik tok, kaya ora ono liyane ae. Hah? Bocah kayak malah moro. Lagi nyantai iki, Bos. Nyantai be sibuk ngene re. Sibuk lapar ya, Bos? Sibuk tengok-tengok karo udut ngene re. Kowe iku piye le? Ana apa mak rene? Ora, ceritane aku mang konggone Sodron. Terus kowe ning jaba aku terus mampir. Lah mampir ora nggo apa ta apa? Loh, lah mbok kon nggawa apa nek kowe jedan yo, aku nggo buah. Wah, lambe mirung tau disetrum ancen kok. Ya wis ah, aku tak tuku panganan sik. Halo jajanem. Ah, iki ya cocok. Lah dalah. Lah rumah sama aku sapi ta apa mbok pakane supet ngene iki. Ya wis ah timbang ono jajan liyane, pangane lah.